Tapi napa nggih Sayyidina Thalhah niki ya, sing nebengi Kanjeng Nabi waktu perang Uhud. Perang Uhud Kanjeng Nabi kalah niku dipaser, paser niku ditangkis kali itu tangane niki, Pak. Putul Pak drijine niku. Aduh ngene. Dadi nggih tetep rumangsa lara, Pak. Waduh dicekel tangane. Ngeses, Pak. Dari Kanjeng Nabi kon keliru kok kon waktu catu putul drijimu muti bismillah kon Thalhah. Kon diketokno nang Gusti Allah umammu hadiahmu di swarga. Kon ngeses jarene. Oleh aduh ngoten worong ndak diketokno daleme sing ana di swarga. Masyaallah mangkane wong tambah gedhe niku derajate Pak tambah loro. Loro iku ndak oleh ngesi ndak oleh. Niki termasuk Sayyidina Abu Bakar, Umar sing ngedang-ngedangi. Termasuk wonten malih sahabat Ansor namine Abu Dujana. Abu Dujana niku sing ngedang-ngedangi Kanjeng Nabi. Harus kita jadi tameng untuk Rasul. Serang Rasulullah. Wong katu Rasulullah ku kate munggah teng watu gedhe mboten saged mencolot niku Pak. Sayyidina Thalhah ning sing ana nisor ngengken panci Kanjeng Nabi. Nangkis koyo ngoten wani aku lho Pak. Mboten kate tameng lho Pak. Nangkis kali ah. Ono panah ditekel, mukene apa nih mukene ono sing pinten-pinten sing pecah. Termasuk sing dadi tameng Abu Dujana. Abu Dujana niki sahabat Kanjeng Nabi namine Simak. Simak bin sinten ya? Bin Syarohah napa lali kula. Niki Abu Dujana niki tiyange mboten gadah sahabat Ansor. Lek jamaah teng Kanjeng Nabi subuh mboten melok wiritan, salam mulih. Salam mulih. Lek wong wong mayangan mari salam mulih kan selak kate garapan niki mboten. Tak kawo, jane Nabi kok aduh ya opo iki sahabat. Akhire wis takoni, "Hei, kene Abu Dujana, opo kene?" Lek sembahyang karo aku subuh kok ndang mulih kok ndak melok wiritan, melok wiritan. Padilai gede, nggih Kanjeng Nabi paham. Kula wangsul niki polahe nopo? Niku wonten kurmoe tangga Yahudi. Niku menti yang tenggriya. Niku lek dalu rontok, yoga kula niku luru dipangan. Dadi kula wedi niku kan teke wong. Bayangno, Pak. Wong Yahudi niku. Oleh mentiung tenggriyane lho, gur dak wani mangan, Pak. Nate yoga kula niku nedo, toto gorokan kula gero Kanjeng Nabi sampai muta-muta sampai kelenger. Lek kula kare sampean opo, Pak? Ono Yahudi penek ono wis. Dadi kula kuwatir yoga kula niku keleboran barang ha? Haram nangis Kanjeng Nabi, Pak. Berbesmi. Mboten teko tuh pon iki yo. Tak dongakno, Pak. Iya wis lek ngono. Dadi dicel tengahnya nak. Sampai koyo ngono kon berjuang non jogo anakmu teko barang. Akhir Kanjeng Nabi ngutus. Kon ro tonggone Abi Dujana sing wong Yahudi. Yo. Oh nggih Kanjeng Nabi celuk kon ngrene. Celuk. Darene ngeten. Iya Abi Dujana. Ah, denes wong Yahudi. Kula sapi supe namine. Ngene yo. Kon gelemah. Besok awak mulai mati, tak gentene di swarga kurma. Kurma sing batange ku teko emas, wite teko emas. Terus godhong-godhong itu kok permata, woe ku teko permata. Setiap woe ku kurma iku ono bidadarine. Iku kanggo kon kabeh. Tolong yo. Tapi kurmamu iku kekno Abu Duja halal no sing lugur-lugur barang. Jawabe wong Yahudi, Pak. Oh, maaf Muhammad. Saya itu ndak biasa jualan ndak kontan niku. Lek apa maneh disemayani besok lek mati opre ya aku ndak biasa ngene iku. Opre ya opo maneh kate apa jenenge wesel cek ka. Oh lek cek tak nrimo ka Muhammad prei kontan kudu kontan. Kanjeng Nabi di kota nang. Pola ini semayan ini akhir. Duh, akhirnya Kanjeng Nabi nyeluk ya pora iki gak gelem iki. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar. Wis, kula sing batin numpas Kanjeng Nabi. Ya beda kara. Aku duwe kebun, ono isi nih kurma 10 gede-gede. Tak tunggu karo iko. Tek kusak kebune, sak wite kurma 10 peken terus. Apa? Kurmamu tak tunggu karo iko. Bunga, lala iki baru kontan. Ya wis, oke. Bunga Pak,
Bayangno, kurma siji cilik dituku karo kurma 10 gede-gede plus kali kebu. Mulai kondo nang bojone. Aku saiki dagangan hebat, teman wis. Ya opo? Iku Muhammad iku, Mang. Katene diutang opo di akhirat kae opo aku duwe sing penting duwe aku jare wong Yahudi. Iki dituku karo 10. Lan kurma kuwi dituku 10 kurma nang Abu Bakar. Sak kebune. Padahal kurma niku ana jero pagere omah. Iki ana jero omahku pagar. Mek mentiyung nang Abi Duja. Gampang engko dicolongi. Jerene, Pak. Engko dicolong. Kono lek nek didi, badhe pira kok? Kene iso ngono ana jero omah dhewe. Bayangno ana jero omah ngene mentiyung nang to. Guyu-guyu, Pak. Oleh 10 kurma dhewe ana jero kono oleh nek pira. Dadi tangi meneh esuk kurma niku ngale, Pak. Nang griyane Abu Duja. Sakwite nga ngale kaget wong Yahudi. Lu nanti kurma iki jarene. Ditelok mlebu nang pagere nang daleme Abu Duja. Niku kaalo mukjizate Gusti Kanjeng. Uga karomai Abu Duja. Wah, kebungan. Aya apa ngale niku kurma niku? Tangi sesuk kurma ndak ana ditoleki nang kurma. Ngali ditelok melbu nang pagere Abi Duja. Niki, Pak. Dadi sahabat Kanjeng Nabi niku kata sing melas mboten. Nanti kula niki apa sing ngaji teng kula melas-melas kula mboten kaget lho Kanjeng Nabi ya mboten niku. Nggih, tapi golongane murah meriah iki bunga-bunga tok iki nggih. Mekaten muga-muga manfaat wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'fana bi barakatihim husna bi hurmatihim wa mitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal Rabbi fa'fana bi barakatihim wa dinal husna hormatihim wa mitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan Rabbi wa'afana bi barakatihim wa dinal husna bi hormatihim wa mitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tanihi wardudhu ilayya inda hajat ilayhi falatun sini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tanihi wardudhu ilayya inda hajat ilayhi falatun sini ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tanihi wardudhu ilayya indah hajat ilaihi falatun sini ya rabbal alamin. Al-Fatiha.